Banjur prajurit-prajurit nutup paningale lan takon. Jajal bedek, sapa sing ngantemi kok? Jajal, sapa maning sing arep ngantemi kok? Mandek. Wis, mandek. Gawa dheweke mung Mahkamah Agama. Lan pengadilan agama mulai sidang nakon Yesus. Omongna, apa kowe Mesias? Anggerinyo ngomong, Rika pada ora bakal ngandel. Anggerinyo takon, Rika mesti ora bakal semaur. Ningin mulai siki, anak menungsa bakal njago nang sisi tengene Gusti Allah. Angger kaya kowe, apa kowe anak Allah? Rika dewek sing ngomong. Lan wong-wong kue kepengin Yesus dihukum mati. Dewek wis ora perlu seksi maning. Gawa dheweke maring Pilatus.